Apa sing sukses sing sukses apa? Chandra tok yo. Hebat kae iki. Sampan ya sukses lho, Mbak. Puji Tuhan amin. Somongi kok. Sukses lho, Mbak. Tapi ngerokoknya kok ya gak mari lho, Mbak. Pak enggak kebul terus. Itu sing enak. Gak iso. Utek ketutup ya. Rokok iki idene metu ya. Ngono. Ngerokok darling. Aja lah lek wis gak rokok ya aja. Kok sing rokok ngene iki bingung ate mareni lho ya. Gak paham aku. Bisa nih. Duwe bojo sing gak ngerokok, sing gak sembarang kok ora. Bersyukur malah ngongkon iki lho. Iya ya lho. Jajal lo darling. Wis tahu. Wis tahu? Watu-watu. Pahit. Iya i. Pahit. Aku ya tahu pahit iki. Kok seneng ya, Mbak? Perasaan sampean ya, Mbak? Enak. Enak. Aku njajal wis kata SMA. Ora nemu rasane. Bir barangnya pas aku ya pahit ya. Pahit bir. Tapi lek wong sing seneng ya ora pahit to. Ya ora. Ngono. Heeh. Saiki teh ngene iki lah, aja ada-ada. Nah, lek wong gak tau ngombe sepet. Teh ngene iki lek kanggo ngene iki anu enak. Wah, Kanggoku sepet. Sampean kok lek ngomong kok mau masuk akal lho, Mbak. tuwek wisan. Wis tuwa uyah. Wis tuwa uyah. Kok. Suyae wis sak segoro sing dipangan. Terus asam sak gunung. Teh tawar yo kasing ra doyan lek main dhewe. Gak seneng. Jawa Tengah. Oke. Aku nggawa peppermint tea lho. Lah kok diwehi gula to? Seneng anu enggak? Seneng teh ijo enggak? Seneng. Aku mek lo gak sendok ya. Teh hijau saset. Aku winane nang Jepang. Wah, Nah, thank you. seminggu aku nang Jepang tuku iku, ora ono sing doyan. Masa? Sak sendok tok. Matcha. Heeh. Iki apik lho. Apik lho. Murni itu ah. Oh. Enak. Kan sak serut ngene to, Mbok. Enak to. Mana? Iku kudu saset bubukan. Lebih kuwentel. Halah, rasane koyo iki pahit-pahit piye ngono. Heeh. Tambahin susu lah pengen lagi. Dadi matcha. Rasane. Matcha latte. Ade pas kamu Heeh. ya klambi kimono, iku kan nang ngarepe. Heeh. Gawene ditutuhi. Digerus karo watu. Heeh, kaya ulek-ulek ngono iku ya. Harus apa? Bojo? Iya. Wong loro pirang dino? Seminggu lah. Tiketnya pira, Mbak? Orang ngerti ya, aku Bojo? modal tok ngono. Wah, aku enak ya. 24 seminggu. Rolikur apa? Rolikur 24.000. entah Nganune ya hotel kan Apa? tiket iku wong loro seminggu Heeh. 24. Rolikur entah Hotel ya. Untuk mangan pisan tok. Oh, jentok mangan. Besok. Hongkong kan hotel gak ada mangan, ha? Jepang. Jepang esuk itu mangan. Apaan? Terus untuk free dalam 1 minggu itu free bir sewengi. Bebas wis ngebir itu ya apa ae. Nah, kayak aku ya rugi. Jepangnya sebelah ndi? Toyo nganu apa Tokyo. Tokyo. Oh, aku tahu. Nang Puji lho. Yang uji? Enggak dhuwur. Gunung Puji. Berarti sak bare gempa wingi apa sak durunge? Sak Durunge. durunge berarti. Ya pas kayak kene Mulai pirang dino baru Kan gempa. tanggal 1 Januari gempane. Gempane 1 Januari. iya. Aku wis mulai, aku tanggal pira mulai? Natal berarti. Sadurunge Natal mulai aku. Ngerti. Untung ya. Kalau gempa, ada gempa. Lah kan nek pesawat kobong ya kan. Jepang kan. Heeh. Nggih kene sik 17 derajat, nggih kono wis 10 9. Tapi korbannya kan ndak oke ya ndak. Ya harus ditokno. Wis makan wis metu baru kobong teh. Esek silite tok sing kobong kae, menungsane kon metu kabeh. Dadi ono kesempatan metu ngono lho. Barang-barangnya aman. Ya mungkin barang-barang itu, lek barangnya gak iso lah kon aman, seperti menungsa. Iya, nyawane. Heeh, nyawone iku sepenting. Jepang. Dadi korban mek titik.
Sampeyan kok yo krungu ta, Mbak? Lho lah ono berita. Kita rame. Lagi TV yuk. TikTok. Ya TV berita TV Hongkong kan. Oh. Enak. Ning YouTube ning anu kan enak ya kan. Terus ono gempa kuwi. Anjane Jepang nyene. Jepang rada rawan anjane. Mamang Gempa. makane omah kabeh kayu. Gak ono lho sing keramik. Kenapa ya? Lho sekarang rawan gempa. Lek keramik yen tantekin malah. Iya. Ambruk kabeh malah. Ya malah. mati. Karena sing bangun neh duite. Heeh. Oh, Taiwan ding kan yo rawan gempa tuh ya. Ya omahe ya jarang ya omahe jan cilik-cilik ndek-ndek. Paling lantai 3. Oh, lantai telu, Pak. hotel. Hotelnya kebanyakan lantai 7 mudhun ngono iku. Lek sing hotel gede ya ono. Sing cedhak airport iku gede. Boleh jalan-jalan. Aku yo jalan-jalan, Pak, kos BBR ini. Lah yo, modho yo. Healing. Healing. Tapi penak Jepang daripada Korea. Korea enggak penak, panganannya kurang anu. Ah, padha. Serah cocok blas. Dijak Mau semang bedino kok dipangani Kimchi. kecut-kecut. kimchi ambek sing dawa kayak wutung wis dawa kae lho, nyil-nyil. Hmm. Masalah golek sego lho ora kok angel. Aku nek ora sego nek ngon koyo 7-Eleven ngono kuwi siting ngono kuwi. Apa man sego seminggu. Gak iso lek gak mangan sego. Jadi Aku sing ya nang panggah golek. mung kalau 7-Eleven iku sing enek cepukan iku. Hmm. Oh, terus dikai banyu panas. Aku ora. Aku malah nggawa kundau Merteno koyo. nggo rice cooker karo nggo beras yo. Iyalah, gak marem ah. Heeh. Tapi sega aku. Karena Jepang aku sik gelem. Jepang oke lah. Aku yo seneng Jepang. Aku gelem nah ya. Mau sing ngecak ayo. Nek sing ngejak yo bedal. Soalnya nang Jepang penak panganan nggih di diono sak turun tembung panganan. Kayak cocok. Cocok. Ono pedese, ono Ramen lah, sushi lah, terus tempura lah. Iya, Cocok kira kabeh. kabeh kabeh tempura. Cuma nggih kono sing nganggo sampah. Sampah harus dikesak. Dikesak Heeh. nang Jepang. Mane kita keluar ngono ya. Nggo sampah harus dikantongi dhewe kok teko hotel baru dibuang di hotel. Ngono. Heeh, nggih kono jarang Kayak kantong sampah. jarang tentang sampah bersih. Jan bersih sih ya. Goro maju ya. Heeh. Iku sampah logam, kertas. Iku Dadi dinone duit dhewe. mah. Iku dinone dhewe-dhewe lho, Mbok. Nang kono. Gimana tadi duit? Ngerokok ora iso sembarang rokok, ana tempate dipageri ngene iki. Makanya bapakmu gak kerasan banget Jepang bapakmu. Lah gak tempat rokok pokoke pageran kotak ngono ya iku gen rokok. Bojo sama yang ngerokok. Melok-melok ya aku, jarang tirok. Asale ora? Enggak. Dek gak iso rokok, pengen buang rokok tok. Jebus. Mosok disedot mek, mari sedot bus. Kon iki lang rokok entek rokokku aku iki melarat lho. Pensiun iki ya, San. Urung to. Urung? Urung, sik umur piro? Sudah 5 orang enak. Tidak urung enak, swidak sih. 5 tahun kas pensiun. Gerek Berarti santai. gak tuwek-tuwek nemen yo karo sampean berarti. Musen enak duku. Tak Kalau aku tuh berondong. aku kok wajahe. Dondong. Soalnya gendeke kan orang dia anak. Sampean emang mu ndak duwe anake apa ketok tuwek? Iya, kan sekelong. Oh, ngono to. Wis turun mesin. Turun mesin san. Honda deal wis medok. Turun. Dia anak piro sampean? Sitok. Aku situ. Indonesia iki. Kadang nek dolen yo sowi ya. Yo. Sing Gak pernah dihubungi ya berarti ora nang sing Hongkong. sales rene. Kuwi ndak enak. Makanya aku lak dari Kayak telepon. orderan. Kuwi sik gak ngale sing. Kapan kae aku goleki takon Dias. Yes, buka ram. Mbak, aku wis gak nek sayur bun ya. Teman-teman. Wis aku lali gak njaluk ta balik terakhir wingi njaluk sampean to. Heeh. Nek kata kapan kae duwe sik tau rene. Pun aku sik. Heeh, kapan duwe sik. inbox Facebook. Heeh. Duwe sik kae suwi rene ternyata sampean gak ono. Iya pisan. Heeh. Buka apa? Tutup apa wonge enggak ono? Lunga.
Terus tutup. Oh, tutup. Pisan rene sampean gak enek. Mrene meneh tutup. Itu paling bulan-bulan 4 paling aku ya tutup. Napa? Nang Bali. Lah, rewange gak enek to? Kira isik kan. Shh. Aku nang proses murang. Aku pun aku. Iya. Pun aku sono kene. Oke. Entek kontraknya bulan 4. Oke, siap. Panggah dilayani. Iya ngono lho, Hah? orang tuh. Kowe engko di luar kamera. Iya, kamera nih. Oh kampret itu. Jadi kamera. Oh, si mbok nih tenan situ iki. Wah, enak. Entek resik lho, guys. Oh iya, entah. Tak kabeh gak nyesa. Moh. Oh, enak rek. Rek yo. Anu ke ditulet ngeru kok. Enak dengan kerupuk. Ya, Gak sampean yo. Parawan yo. Wong iki loro ya situ deng lho. Nah, situ deng. Gak aku lek karo kerupuk gak patek, Mbak. Engko lek kowe bukan ndikone neh ngono lho. Bukan bojomu, bukan bojomu. Enak lek kerupuk urung rasane kok. Bojomu, bukan bojomu. Ya. Kowe man sambel rek, lek ngulek sepenuh hati. Perasaan lho. Nah iya. Pakai perasaan lek ngulek. Iya jalan pedes ternyata. Lombok 5 jane gak krese. Pedel lek den lombok. Tak tilingi sita lho, Wah. Aku wis bengoren kok. 7 ngono lho. Heeh. Soalnya songo. Heeh. Bojoku songo. Aku iki pas gitu lho. Tapi soalnya enggak terlalu pedes banget kok. Oh, Nek bagi saya ini dhisik tenang. 11 lho. Yo nek 11 oke. Lu sampe ngomeh-ngomeh kok kayak 11. Metu umbele ya. Heeh. Lah kok saiki njuk sono. Mudun level. Aja dijak omong anu lho ngempet. Iki Menikmati ya. pedes. Somo iki imbang anu, sing seneng pedes iki sedeng. Menikmati ya, Din. Heeh. Cuma lek gak Belernya gak nemen. mati. Jombeler tapi gak nemen. Aku yo heran ah. Lambene oke ya. Sesuke silite gak oke. Halo. Biasanya kopi. Kopi aku ada. Waktu lalu selalu aku datang sini tapi banyak Oh, aku nggak ada. tidur, nggak ke apa. Iya, kadang aku tidur ini hari udah tidur sebentar. Waktu lalu juga aku bawa yang box plastik. Oh, itu. Iya. Oh, terima kasih ya aku dikasih box. Nah, berguna kan buat payek. Jadi jauh dari bok tikus. Iya. Oh. Kan nggak plus. Lalu ya, iya. supaya Itu untuk apa? itu juga besar kan mereka buang mau lantas tak ingat mau apa itu soalnya mau pindah rumah. Oh, kan. mau pindah rumah. Nggak pindah gimana sih cuma Kalau box gitu gede gitu berguna. Buat tempat kerupuk mentah, buat iya supaya payek. tikus-tikus nggak Iya, apa. di sini kan ada tikus lantai dasar memang dia ada tikus. Iya. Makanya tak ingat apa itu Tak kirain loh siapa ini ya? Yang ngasih aku box siapa? Aku pas tidur. kan selalu boxnya selalu waktu lalu juga yang kecil ini nggak mau Iya. lah kalau yang ini. Oh, enak. Teh botol sosro. Ini nggak ada yang apa ya yang halus ya. Oh enggak ada, ditutup apa di itu loh, tutup gitu. Aku kalau pakai kopi Aku kalau rujak harus pakai ini, kalau pakai itu enggak cocok. aku Oh, kopi. Itu ya rasanya ya. Betul. Nah aku kopi. Buat kopi? Iya. Aku nggak mau pakai Kayak orang gula. Ponorogo juga gitu loh, makan Nggak mau kopi. Kopi ireng, kopi Oh, tubruk. Iya, kopi tubruk. terus Gulane dicok iki. kopi. Iya. Oh ngono. Nah, kalau gula apa kan itu kita sudah tua kayak gini lantas mau takut-takut. Itu gula aren juga bagus. Iya, makanya kan cari yang kalau ada yang Gula aren. Nek urip nek kene iso njaga kesehatan ya. Iso kontrol. iya. Makasih loh ya boxnya. Gitu ya. Makasih. Oke teman-teman, udah kenyang, saatnya kita ngobrol. Hanya tidur. Mari mangan warak tidur ya lek awakmu darling. Warak mangan turu. Wis. Nah, tak resik. Ngecebret, Heeh. Terus, tangi ngecebret, mangan. heeh. Bah ngelegakne aku tenanan aku Oh. seneng mangan sampe entek iku aku seneng e Pol. Terus ya. Pelangganku pramugari yo ngono, pramugari iki. Terus kabeh. Rusik kan sisa. Iki mau lho. Heeh. Yo rusik to. Heeh. Lek mangan uwalon ya. Sampai dikowureti. Heeh. Ya kan? Iki bojoku ya. Luwe apa enak, Daling? Ngestokne ya? Hah? Ngestokne? Ya sing mulak sampai umbul.
Oke, yang mau kepengen rujak silahkan datang aja ke Saying Bun. Tai Samkai ya iki. Tai Samkai. Tai Samkai, kae Belakangnya sisong pin. Kaibo. Oh, belakangnya Kaibo wis. Pasar. Belok kiri dikit ngono wis langsung ketemu warung Zusi. Iki Mbak Zusi sing ulek. Nah, oke.